Yuk, kita jalan-jalan ke sana yuk, bareng Arganta Production. Ama, untuk tamu kehormatan di sana, terima kasih. Selamat siang. Kita tidak bisa menyapa ke sana, hanya bisa melihat lewat layar televisi dari Raya Hadi. Pitung sasi lama sing nggonku ngenteni mung sliramu wong ayu kang dadi ati rino wengi mung tansah tak impi-impi jroning ati kangenku setengah mati. Kangen dok, wong kangen ngene rasane rindu dok rindu wong bagus gawe tak tuku kangen sahayu kangen apa telepon dok telepon rindu tak penting jeneng kula nono aku kang nandang kasmaran balong janor wong ayu tak anti-tinti no sadani kangenku kangen kok jambi Ama iya Mas Aku jabat tangan dulu sama bapak salaman dulu dong Bapak tambah dereng belum. Oke, izin ya Bu. Bapak biasa sama Boka ya. Dan saya bagi Pak. Agak ke depan. Rodok longgar dong. Pitung sasi. Zaman semono sliramu nate aku setya ngenteni lahir batin tresnaku terus ing ati Pak pakai nyanyi dulu nggih Pak nanti nyanyi oh kangen ngene rasane rindu ndok tambane kudu ketemu ya deh wong kangen ala rindu ndok
ada kurang dan lebihnya mohon dimaafkan. Mungkin